Nih lho guys, omah Mak Sawi kena go bal-balan ngene iki. Yang goleki to? Yang goleki wong jenengane mboten wonten ngono kok. Nggih. Wong jenengan digoleki mboten wonten ngono klamben sik. Piye lama? Mae mulai barang wis. Ora ketok lho. Nggih. Ora nek ketok lho. Jajan akeh men, Pak. Ngono guys. Ya kae mesti ngene Pak. Ra duwe anak, ra duwe putu, jajane malah akeh. Iya. Kali ini mak harganya apa? Wong ki piye klambiku to, guys, delok. Ya wong sitok klambine men iki sono mbok kabeh dadi koyo pire ya koyo piye, Mak? Reok Ponorogo, gluk. Umpami dienggo kabeh lho piye jane. Edan. Setuju ora, guys? Nek setuju komen guys. Klambi sak lemari ben dienggo karo Mak Sawi wis tenan. Klambine wong sitok iki, guys. Lemarine dhewe-dhewe pokoke. Kotang sampai katok, iki kotang, iki katok sampai dhuwur. Kita Wong sitok kuwi padahal. Saline iki landiku klambine kuwi lho ya ta. lho, lah aku nak dolanan di omah, dinas kerja, klambine elek-elek, mergone turu Tegal, turu ndi kena dadak tok. Lah nak metu ya lain. Terus nak blonjo ya lain. Terus nak Tegalan ya lain. Udah. Cara belanja jam 1 klambine kuning iki, iya ta. Jam 2 kok kok gendeping. gantine terus bled lirik-lirik terus kok pokoknya sing elek-elek terus gak kena digawe metu ngene iki guys tak gawe ndek omah ngono lho guys Teles to, Mak. terus kena anu kelamp aku mu to sik tak Duh, Mak Sawi teles, guys. beratus mu to kocok-kocok mbok odak jingan Wis. iki anggitmu iki guys aku ki ya iki sing bungkus-bungkusan ngene iki aku ya tak londrekne guys ngene iki nak metu iki bahan selambu spray kemul ngono lah nak baju-baju ngene iki ya tak londrekne tak gosokne tapi jarang lah nak iki sebelah iki tas nah sebelah iki Son. anu Karaoke Mak Sawi. iki apa ki jenenge serbet ki sarung apa ki anduk ngono ki anduk tuh Mas Sawi ki selalu rajin katok ki saiki katokan mak mbok delok ra Gak. Madu Prono nek didelok Iya. ngono aku ki ya serba repot guys ya katokan kok sampean gak katokan Jane. Ya kok pokok dicalen oleh saweran 200.000. Mas Sawi gawe klambi sak lemari dienggo kabeh bareng mubeng RT 7. Oh edan Mak Sawi edan Kaya ngono to. yo ora Iya to. karo ngene karo amen aku tak mau aku kuat di madu trek ngene Iya. Wes persis ngono jane. Karek ku klambine tok. terus nganggo kacamata Ireng kacamata nireng iki terus nganggo cek-cek Mbak Manu kae. iki enggak duwe iki enggak ada duwike to Ya apik men, elek. ya apik iki sing gedhi Heeh. Topinan SD iki. Topinan SD ngene. kaca britatan iki 200 lho guys kuwi rong medaan Ngene srit tenan. Iya. asu Sampean kok klon sampean. Saya to belen. Kok klon. Nah, ngetan. 1 2 3. Aku tak mau wis. Persis. Ya belen. Lagune tambal ban bentane. Piye aku gak iso ya tambal ban. Aku iki bakul botokan bakal batokan benisu amben isu
budal ngidul. budal ideran Kokono. tuku alah prawan Karo nggo tumbas mak sawi bodoke ati paling enak yo mak sawi bodoke ati paling enak mak sawi bodoke edan gak apa-apa Los. pokoknya mak sawi ki ya los iki lho Apa? Sriatun mak sawi lagi edan Kumat. Kontane Mas saya kumat. mak sawi lagi kumat Piye? mulai Krek langsung. aku ya jarene edan mak sawi Dedek ada krek. Sumpah guys, dedek aku masalah. kaget aku dhewe ya kaget mergane apa aku mbok kanu saiki genten kowe tak Lurah, nek iki gak sing mau ning kamar kok kamar merah-merah metu balik. bae ayo gedang goreng enak sedap Masawi lagi kupang ya terima kasih ya Baik nek bal-balan. Terima kasih kar kene ndi mau lagi 7 menit ki lho. omahe Mas Sawi iki lho pokoke nek arep bal-balan no ayo bal-balan yuk Iwo iso yuk Gak oleh. Iki konten apa ngene iki? ini di rumah olahane koyo ngene iya Lah, Kleru. oh, kleru timun semongko Gak oleh wis. Biar nyapone ngene iki wis sedan ngene iki. wis aku arep macak guys Karena ndi? macak Enak tak delok iki mata. piye to nak ngakakne iki Aja dikakne ra oleh copyright lho. lho gak anune ndi to ki Jas cas-casane cas iki mesti kena nek ya ora kena kok Anda mengeyel. cek aku karo Iya. Sawi iki penggane ya karaoke masamu. Anda kan kamu tahu. kok meledak Hah? Makan Pak Ci. Tuh. Sawi iki ya karaokean barang masamu. Piye lho? Pemirsa ya. Dikerjain Mak Sawi aku malah dikerjain Mak Sawi dhewe, Bang. Gak aku malah. Piye? Dikerjain Mak Sawi malah gak aku piye gini ya. bisa makan Iya. ya apa dikek kono iso ora Bisa loh. dan dikek kok Yang aku ke warai ya kok anu copyright. ora kok nek bar garek kena kok ora Nek paling. Ini ngecas klip-klip ngono kuwi. berarti kena iki Nek dulu ya iki guys mak sawi alatnya macai seperti ini loh guys bermasak bergoreng peyek adus makan kan iki wis suwi lho padahal iki gak tau timbul nanti ra rusak ngono. Dan nek kapet tikus jerone nyaman. jadi tak udah nih mak Bener mah karaoke neh. Aku iki bukan bakul botak. Karang itu lho. Kayak keranjang arek kaya tak karang nyanyi. Sip. iya Kertasnya gak tas aku bodi. iki Mbak jarine mic. wong dodol botok botok emak sawi
iki bakulan botok, botoke enak sekali, botoke Ya waduh Mak rene to. Sawi. Waduh rene. Ya waduh rene ki nang ngopo? Duh, aku ngingeti wong ki belajar. Oh, belajar. Sesuk diterapne berarti. Praktek sesuk. Enggak. Enggak sido. Lok ning. Speaker nih ke, anuku. Apa? Lagi kapas. Kapas wis sangka nopo mbokmu diodol-odol iki ditokno wis sak tikrok kok sangka roti ku piye. Nambah muruk biyen ya dipangan. Iya. Nang restoran enek tisu kan diwajik ngene dileboni gelas kae to ngene. Nah, jikokna anu na kerupuk kuwi no. Gak ya. Nah, kerene kuwi no. Nang gelas angkane kerupuk dijikuk ngene dicepot-cetin riyuk-riyuk. Loh, nah kok gak kayak kertas no. Lah wis tra kertas kok gawe ngono. Anu, apa kuwi jenenge tisu. Astagfirullahaladzim, lah tak pikir kerupuk, masa kerupuk kaya saipet no. Kayak yang ngono makku ki jan. Dan amanah waktu dicopot sama Mak Sawi jaga aku gak kayak ipek cokot-cokot juan. Waktu, kan waktune nang mesin cuci. Jan wong-wong bisa terus stres. Aku iki. Aku iki tukang tambal ban. Orane dindi ya macak. Lah piye? Mak Sawi iki mbok Arturo ya macak, mbok rupane iki kaya apa ki tetep macak, Guys. Engko mergane iki nak lalaline wong ora ngerti dijak rono sama teman-teman, sama anak-anak ngono dadi ki siap. Siap ready pol. Info kan dolanmu bolon. Balone kan lunga-lunga ngono kuwi. Terus apa kae jenenge? Kan lo jenenge shopping. Jadi aku ki yo Pengen. aku ora pengen aku awet cilik kan selalu maca. Mbok rupane ki koyo garangan, mbok rupane kaya tekeki mesti gak lali wedak benges lipenan apa alis. Saiki totonae Mak Sawi ki alate ki ngene iki to. Sederhana. Cuma 18.000, ini 5.000, 10.000 sekarang loh. Ini ki ae guys, aku ki gak aneh-aneh loh. Alisnya ya sak genter ngono lho. Kena nggo nyonggrok pring. Mak Sawi ki ngene iki ae. Oke. Gak mahal-mahal, gak glowing-glowing, sing penting ki rupane kena diingeti ngene lho guys ya ta. Iya bolo. Mergone kan yo asile keadaan karone. Asile yo wis ngene-ngene iki dodol botok, kena nggo arisan, kena nggo buuh, ngono wis. Wong ki gak apa iki jenenge? Gak asile gak gede, sak pangan-pangane iki yo selalu kerja terus. Jadi kok gak mewah-mewah nah. Oke. Nom sampai tua iki Mak Sawi iki ya ngene iki tok. Wis gak Oke bolo. gak apa mewah-mewah. Omahe ya wis mewah kok, mepet sawah. Iso ya Mas Sawi iki. Ya jelas. Ya. Ini asu nih rekar koran ngene. Ayo. Ayo. Ngene iki anggit guys. Ngene iki antri ya guys, nyamuke tapi guys. Kemudian iki genten alisnya samene guys. Nah alisan Mas Sawi iki kono ngene dhisik guys. Ben apa? Ben asu iki. Asu. Ini guys, ciri khasnya Mak Sawi ki awit biyen ya ngene iki. Oke. Wis gak tuwek, gak enom, gak anu ya wis ngene iki tidak meninggalkan genter. Alis karo lipen. Iya bolo. Tapi ya ora kaget, masih Mak Sawi ki sederhana.
Ya wis ngene iki awet biyen awet urung enek arek-arek, urung enek apa ditinggal wong lanang ya wis ngene iki. Gak kaget. Wis biasa ya. Sudah biasa, sudah terbiasa. Aku udah biasa. Aku tak biasa. Karena aku sudah mencari nafkah sendirian. Sudah lama aku cari sendirian. Duh, nyanyian tai amak sawi. Ya wis ngene iki lah, Mak Sawi. Pokoke wis Mak Sawi wis. Senang, susah. Kok ya wis ngene iki. Makane Mak Sawi iki gak kaget, guys. Duwe duit, gak duwe duit, ya wis ngene iki. Terus isane wis ngene iki. Ngene iki. Sak guys ya. Pokoke wis ngene iki ya. Yang mak saya keseharian sehari sing sibuk pol ya. Terus yo wong arep mantu kok tak bilasi guys berminyak. Ya, sak. Cek guys. Wah banget tuh guys, tak lapane kok nek wong kentil karo aku. Dah, kuwi bahaya kuwi. Kentil marah-marah nang ndikmu ngono kaya. Kaget. Ngene wis ayu nih udeng-udengan guys, ngene antri yo nyamuk-nyamuk iki. Nah, seperti tutup ini guys. Mas Sawi iki selalu guys kreatif terus bocor mripat. Muga niku matedan iki. Jajal asu kak. Lumayan asu guys. Aku tak mau. Aku kuat di madu. Share. Aku tak mau pergi rumahmu. Enggak mau, enggak mau, malu. Aduh. Aduh, malu. Asa iki cek payu ora ya, guys? Payu. Idel. Apa nih? Maksudnya iki penggaweane. Lho, guys, apa aja ngering-ngering, Mas? Ora, tenang ya. Botoke, guys. Masukku ki yo, nabung iki yo ora dodol botok to, guys. Ngene wis asik, rambutku wis dawa lho yo. Wae potong lho. Wis alate iki Mas Sawi ya. Ini kok arep masak golek iki, guys. Jangan khawatir Mas Sawi. Oke guys, sekian kita aja. Loh, iki kok alate pemasake macake Mas Sawi. Engko nek ilang sitok no bayi. Yo ngok-ngok ra karuan anak putune golek kabeh nang Surabaya ditelepon. Wadah kok begini? Awas kok begini? Lipen kok begini? Wis ngene iki. Iki kapase. Wis rayu tapi kemayu, guys. Mas Sawi. Pol pokoke. Bengi iki ya sakmene korek. Nggak apa? Tak geng rokok nak pengen. Lho. Wow. Iki tepakane bat nyamuk iki. Iya. Lho. Ya wes saya pamitan sih ntar pemirsa. Ya. Terima kasih ya guys yang menonton Mak Sawi. Pokoknya jangan lupa di subscribe, ditutul, di komen Mak Sawi. Maaf aja kalau ada kesalahan saya, ngono lho guys. Pokoknya jangan lupa di subscribe, ditutul Mak Sawi family.
aja tidak ini to Mas yo.